Oke, balik lagi mancing neh yang Wonowoso, perumahan Wonowoso. Nah itu perumahan nih kalau iya lali ini kita coba di sini dulu ya. Kalau nggak makan ya muser pokoknya. Sempat leluasa. Ya, kita coba di sini. Nanti ke sana terus keliling. Oh, oke, langsung aja guys. Bersih. Perum Wonowoso. Guys ngene iki kalau cetik apa iwak jirap. Ini cek hasil. Udah. Sile bos, sile. Kita tutupe. Angkat. Bonus rupane. Katangri bonus. Bonus Iki. Di. Kita lagi. Sono wis wengi. Kayak perupane Wonowoso. Wis mentas iki lho. Kayak lapangan Wonowoso iki. Nah, iki lapangane Wonowoso. Iki perumahan Wonowoso. Ya iki hasil mas, hasil. Hasil. Wah. Wes iwak entok teko mula. Dilu wae. Dar beduk ya. Nah, es. Ngalep sepote sik ngene ya, leluas was. Ngilingi kene ana. Iko ana iko. Oh, lah iko. Oh, ana kae. Karangane akeh nek kono. Wis ringkes. Iki hasilnya, Bos. Nah, iki. Semampune semene. Delok dak. Lapangan Wonowoso. Iko perumahane. Perum Kriya Wonowoso. Iki mumpung iwak akeh teko diserang kok. Selak asat. Nah, iki hasil mau. Nah, yes. Ya sampel ngene iki sampele. Iki. Oke. Pokoke nyantol adai.